Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Katur dumateng pangarsaning alim ulama sedaya tamu sedaya ingkang winanting pakurmatan monggo ngundun kanthi sih wilasaning Gusti kang murbengrat nggih Allah Subhanahu wa taala kasarasan kabahagiaan katentreman mugi kapatedhakno dumateng jengandika sami kacihna jengandika sami saged hangrawi menapa ingkang dados danipun Adimas Eko Mardianto kanthi tinebihna ing sambi kala. Sholawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjangipun kita tenggo-tenggo syafaatipun ing yaumul kiamah. Allahumma. Ing mriki kula badhe ngaturaken turutan ing tata cara ingkang sepisan. Atur pambuka ndungkap tata cara ingkang kekalih atur tanggap wacana pambagya harja ing kalidang menika ing mangkasaryan panjenenganipun Bapak Warsita Kepala Desa Gunting ndungkap tata cara ingkang ketiga doa kasarian panjenenganipun Muh Thayyib kalajengaken pagelaran ringgit wajucal monggo nun wonten marpaten ing dalu menika kita pikak kanthi waosan basmalah sarengan. Bismillah. Ndungkap tata cara ing salajengipun katur panjenenganipun Bapak Warsita ingkang mundharaken Adimas Eko Mardianto kinen ngaturaken tanggap wacana pambagyarja wekdal katur sakabehipun nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayon kawilujengan mugi tansah kasalira kajiwa dumateng panjenengan dalasan kula. Para pepunden, para sesepuh,
para pinisepuh ingkang satuhu pinundi saha kinabekten, para priyagung, para pangemban, pambating praja sataning nagari ingkang luhur budi, para tamu kakung Sumawana putri ingkang sinudarsana, langkung-langkung dumateng kadang werda tumaruna wonten ing dukuh grasak ingkang bagya mulya. Nuwun kala nuwun keparenga saha kalonana wonten mriki kula kumantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sekalian. Iki hawit awratipun mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Eko Mardianto delasan Ibu Erna Rohayati. Jatosipun badhe ngatokaken piyambak wonten ngarsa panjenengan sekalian. Iki hawit raos suka bae manah wonten ing dalu punika mboten kowe matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sekalian. Wonten mriki kula kinen ngaturaken punapa ingkang dados wigatos ing gati panjenenganipun Bapak Eko Mardianto kebayan grasak sekeluarga. Purwakane ngatur langkung monggo kita sami-sami ngucapkan ras puji delansan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, rahmat taufik hidayah sarta inayahipun dumateng panjenengan delasan kula. Kacihna wonten ing dalu punika kita sedaya saged kempal manunggal nyawiji wonten dalem pahargyan kanthi rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati, panjenenganipun Bapak Eko Mardianto delasan Ibu Erna Rohayati ingkang kesepisan lumantari kula ngaturaken wilujeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng ngarsa panjenengan sekalian. Bilih panjenengan sekalian sampun kersa nglunggaraken wedal saha panggalihipun, nggih saperlu nuhoni undanganipun saking panjenenganipun Bapak Eko Mardianto sekeluarga wonten ing dalu punika mugi dipun sekecakna lelenggahan kanthi mardika mardikaning penggalih. Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati, paewahan wonten ing dalu punika hambuk pilih panjenengan sedaya sampun ngawuni ngali lewat Kentokawara Ijeman utawi duta sarya ingkang sampun katur dumateng ngarsa panjenengan sekalian. Boten wonten awanipun bilih wonten ing dalu punika kula kinen ngambali atur punapa ingkang dados wigatos ing gati panjenenganipun Bapak Eko kebayan grasak sekeluarga. Panjenenganipun Bapak Eko Mardianto delasan Ibu wonten dalu punika ngawontenaken tasakuran khitanan nggih panjenenganipun anak bagus Abdul Aziz Rahmadani ingkang sampun nindakaken res duk rikala ingkang sampun sautawis. Srupanyunipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Eko Mardianto sekeluarga wonten ngarsa panjenengan sekalian, mugi wonten lilaning penggalih panjenengan kersa caos doa pangestu dumateng anak Mas Abdul Aziz Ramadhani. Mugi-mugi mangke anak Mas Aziz saged dados lare ingkang solehah, saged migunani tumrapipun nusa lan agami lan minggahipun negari lan ugi dumateng tiyang sepah kekalih. Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati, panjenenganipun Bapak Eko Mardianto sekeluarga wonten dalu punika hanggelenggana mbok pilih. Dalu punika ngawontenaken pahargyan tasakuran walimatul khitan dangu sampun karacik kantata kanthi saestu sae. Wondene dalu punika tasih kathah kikeranganipun lumantari kula nyuwunaken pangapunten ingkang ageng. Lan salajengipun panjenenganipun Bapak Eko Mardianto sekeluarga wonten dalu punika ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng para sanak sederek tanggi tepalih ingkang sampun paring pambiyantu anggenipun ngawontenaken pahargyan wiwitan ngantos pungkasanipun
saking keluarga ageng boten saged caos piwales punapa-punapa wonten ngarsa panjenengan sekalian inggih hamung muhung dumateng Allah taala. Para tamu kakung sumawana putri ingkang kula hormati, salajengipun panjenenganipun Bapak Eko Mardianto anggenipun nampi karamjan sekalian saha ngaturi unjukan daharan dumateng ngarsa panjenengan sekalian kirang menawi penggalih dumateng panjenengan sami lumantari kula nyuwunaken pangapunten ingkang ageng. Lan salajengipun panjenenganipun Bapak Eko Mardianto sekeluarga wonten dalu punika ngawontenaken pagelaran ringgit wacucal sedalu natas inggih menika kanthi lampahan Barata Kusuma ingkang badhe katindakaken kalian Ki Dalang Joko Permono Senden ingkang mijil saking Klandungan Kecamatan Rampal wewengkon Kabupaten Sragen Asri. Mugi pagelaran ringgit wacucal dalu punika saged caos panglipur dumateng para tamu sekalian. Para tamu kakung sumawana putri ingkang kula hormati, salajengipun saking para amung rawuh anggenipun nampi karam panjenengan sekalian saha ngaturi palenggahan kirang trep kalih unduk yuswa panjenengan sekalian langkung-langkung dumateng kadang perda tumaruna anggenipun caos leladi kirang trep sila lumantare kula nyuwunaken pangapunten ingkang ageng. Para tamu kakung sumawana putri ingkang kula hormati, mbok pilih mekaten ingkang saged kula aturaken pinaka talih ngatur saking keluarga ageng Bapak Eko Mardianto dalasan Ibu Erna Rohayati kirang langkungipun anggen kula matur kula nyuwun agungi samudra pangatsama ingkang ageng. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang cedholalan malila atur pangandikan saking Bapak Eko Mardianto ingkang rikala dang menika sulih sarya panjenenganipun Bapak Warsita salajengipun katur panjenenganipun Bapak Moh Thoyib Bapak Moh Thoyib kinen mratitisaken doa wekdal katurut sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga kita sareng-sareng ikrar kepada Allah Subhanahu wa taala kanthi musdoa sarengan mugi-mugi acara ing dalem menika saged kesareng kati lancar boten wonten alang satunggal menapa lan mugi-mugi ingkang dipun kitani estu-estu dados putra ingkang saleh lan patuh datang sepuh kalih. Moga a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadiniyah wa likulli salihah biridha illahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas sakirin, hamdad dakirin, hamdan na'imin wa hamdan yuwafi ni'amak wa yukafi'u mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina bi khamdil ahwal wal afati wa taqatina jamil hajat wa tudakhirna bi khamdil sayyiati wa tarfa'una bi khayrika a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati bil hayati wa ba'dal mamati. Innaka ya Allah sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Yasyarana Allahu lakum bi jazatihi istaya keluarga ingkang terhormat.
اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا حق القرآن العظيم ونبيك الكريم سر الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والبأس والمنكر والسيوف المختلفة والسدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين أمة إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا يصلوا على النبي يصلون على النبي تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آخر دعاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kandi doa niku mugi hamimwi kayuwanan jengan niku sami. Salajipun katur panjenenganipun Adimas Joko Permono pagelaran ringit majual kula purangaken dumateng panjenengan. Kula minangka taling basa tatamtu kathah kekirangan kalepatan mila nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.